persiapan berbuka puasa teman-teman. Tapi yang mau akeh aku tak akeh lah. Sing duwe cacat. Ya Allah, thank you. Sing duwe cacat lele. Nek kok sithik men segomu. Ndi iki apa iku? Kira iki cukup ra iki? Lah iki apa iki iki? Ini sego to. Tolong buka nang Bu Hamid Gunung Sewu. Iki jangan terong. Jaluk jangan terong wong ya. Karo karo kemilo soal ora man dekek wong iki. Nangis juang ini. Omongmu sing tegas ngono lho. Persiapan gagal, guys. Nek bisa kok ngengei jarine. Apa udan to, guys? Di pusam. Ki ngene pusam ya? Heeh, ngene pusam. Langsung mari wis. Senang kene. Kurang anune segone sayang. Pusam mosok ning kene. Kene kok dhewe pusam. Siro lupa timun ini di siji. Lupa timun. Iki berarti siji pusam mau? Jenang ngene. Pusam bebek. Pusam ora bebek lho. Laman bebek. Aku tokno bebeke, guys. Aku sendiri iki ae mau. Wah, aku diululu karo Sultan. Thank you lah. Sing duwe kacat lho. Sehat selalu. Hah? Ibu hajat. Anu lek ora nek nang ndek apa sih? Wis sampean milih di sini. Makasih ya, Bu. Mbak Win, Mbak Win orang mana bebek, Mbak? Walu, jenenge Walu. Waalaikumsalam, guys. Makan malam, guys, berbuka puasa. Berbuka puasa. Selamat Hari Raya Idul Adha. Besok yang makan sapi. makan sapi, Su. Sesok. Ora iso makan sapi. Nek yo dingin itu masakan tenan. Iki sih ora korban. Siapa sih korban perasaan iki? Bu Nada. Korban perasaan. Kafe ya. Marah, marah kok marah. Tapi malah itu tiga level ini loh. Iya, gue kan buat makan tempat batu rumah kan. Ya, makan tempat batu rumah. Nah, majikanku yang ngomong lah. Ya, bang Beto, ono alangane soalnya. Nah, aku mangan peng 5 peng 50 yo. Moso wae lah. Moso wae. Yo ya ra poso koyo ya. Wow, bangga. Makasih ya Bu Siti. Semoga dapat berkah yang lebih banyak.